Sik kanggo bos edong bos cair Dipai jaran maning rong. Jaran. Jalan konon. Jaran korong iku jaran. Bakal jaran kamu gede nok. Oh iya. Dalane jaran, Prong. Widih. Larang. Kitik-kitik sing cilik. Tek udang-udang si jabal. Besok kon mangkat sekolah. Bisa emani wong tua. Harapannya wong tua manok iya ada ya? Iya ning anan. Pengen dalam anaknya bahagia. Blenger. Bos elang biru kan? Besok wis umpan dewasa bos elang. Bokak pengen rumah tangga. Wong tua siap sedia. Langkah-langkah yang kudu ana. Wong tua siap. Iya nih kanan bakal wong tua aku mengkonon. Pakai langkah-langkah kakudu ana. Iya. Sing penting anak bahagia. Nenganan. Bos elang biru. Waras nok. Sareng kanggo sing duwe liwayahe kedik ro. Iya kang juragan ganteng. Pong icik pong lagi cilik di bopong-bopong. Pong icik pong wis gede di gawangmu. Alah kayak pengantin berarti ya. Kanggo bos elang biru mangga dipai dalan maning sareng kanggo pamandore keding. Plangketum-plangtung Artine mangan gedang kaya kutilan. cakep. Plangketum-plangtung Ini bisa kan? wis gede ning amplang-amplang. Itane melo. Resiko anekan Sila nih. memang selawasi plena tanggung jawab ning segala lahir kelawan batine mamaku. Bos elang biru kita. Jalan maning. Bos Elang biru. Suwun. Bos elang biru. Matur suwun. Berkah barokah selalu sehat selalu lancar terus rezekine. Amin. Matur kesuwun sangat kangge bos elang biru. Mama, selamat datang di Indoramet. Apa sih dok? Tipi. Tekitik-kitik si cilik, tekudang-udang si jabal. Besok kon mangkat sekolah, bisa emani wong. Wah ya. Ya. Kangge Mama Sinta nih gimana? Neneknya Zura. Nenek Zura. Nenek Azura sing sayang. Nenek Azura sing emang. Majikan kan? Besok kon mangkat sekolah Zurade. Endah emaning wong tua. Iya, Majikan wadon. Robert. Oh, Mimi Juragan. Mimi Juragan. Majikan wadon. Pong icik pong lagi cilik di bopong-bopong. Apa sih dok? Pong icik pong Cingkipong. wis gede di gawang korong. Kayak blok Asale kesuwun maning majikan wadon. Kesuwun majikan wadon. Pengantin boleh. Ini umpamanya dok. Pengantin. Pangkat tumpang Cakep. mangan gedang kayak ketilang. Ini Pangkat tumpang pengi Jumat. wis gede ni puri lanang. Alah, wong wadonnya. Resiko wong anak-anak memang selawasi plena kanggo bos material sing paling eman. Bos material kesuwun kanggo Nenek Zura
Nenek Azura, Nenek Azura, Nenek Azura, Nenek Azura, Nenek Azura. Spesial kanggo Nenek Azura. Pengantin wadon, pengantin lanang. Mama siapa ini satu nih? Bos Material, Bos Material, Bos Material. Yandika Itik-itik sing cilik, terus tekudang udang si jabal, besukon mangkat sekolah. iya denganan Bisa emani wong tua Bos Material. sing dijaluk emani wong tua Bos Material, Bos Material kesurung, Bos Material, Bos Dalam, Material. umpamane Iya wis umpak dewasa, bokat pengen rumah tangga, wong tua siap bisa sedia. dilangkah sinok Langkah-langkah ya kudu rongo majikan ninganan majikan pengantin ya lah Kulikit majikan. istilah gue Kulikit majikan lagi oh ulun. iya